Tak sepilne meja TV mulai di harga 1 jutaan, Mas. Lah kaya barang Mas. Kilo, Mas. Kilo, mundur atau mundur. Ndi kaya. Nah, iki Oh, iki ta? mulai laci papat. Kaya iki ukurannya 1,5 meter. Iki 1,6 juta. 1.600 ya, Wi? Iki 1,6 juta sing dhuwur iki. Iya. Terus iki sing kon dhuwur nomor 2. Modelnya enek sikilane, Oh. ukiran iki jenenge kidangan, Mas. Kidangan ya. Ukurannya 1,5 meter. Hargane? Iki hargane ya 1,6 juta. Oh, padha. Heeh, padha. Terus ngisor iki ya padha. Iki padha? Gudi. Lacine gudi. Wah, Ngelik anake gak ketok iki ngelik anak. Masuk Mas, masuk. Nah, iki ukurannya 1,5 meter. Iki 1,6 juta. Oh, iso milih berarti ya? Iso milih bebas mau pilihane akeh. Lah. Terus iki rene. Iki padha iki nges dasar sepilne. Ya. Isor iki lacine akeh ngene iki. Iki putih Mas iki Mas modele. Putih kombinasi. Weh. Iki serada larang iki. Iki kan iki Mas. Iki 2,2 juta iki. Oh, alah. Iki full jati ya? Full jati ning kene iki gak aneh sing gak kayu jati no gak aneh. Oh, yo. Iki 2,2 juta iki ukurane kira-kira meter. Heeh. Iki sorene ya 2 meter. Oke iso iki. Modele laci papat ngene iki. Wah, ya jan masuk Iki 2 iki. juta sing iki. 1 meter wi ya? Heeh, wis milih bebas meja TV akeh pilihane umpama njaluk sing bahan ACP barang ya enek. Oh, eneng berarti ya. Iya, kaca aluminium ACP enek. Kuwi gratis ongkos kilo lho, Mas. Umpama rego sakmono kuwi wis gratis ongkir. Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Lah bayarke piye Mas? Bayare kok COD, barang teko lagi dibayar. Oh, alah. Berarti kan DP ya? Ya ora to. Wis milih bebas sing ndi. Jan cocok iki. Putih iki jan masuk bola iki lho.